sing ndek Mas tuwa ya. Iki sing Mas tuwa sing Mas. Modele warnane Beda ya, Mbak? beda. Iki Mas tuwa neh. Sing iki. Kayak ngerti kisahane. Iki sing Arab. Betul. Biasane wong-wong ngono kuwi usah dianu kabeh. Tak kumak nganu Mbak, entuk hasil masane dibentuk enak. Ini Mbak. Terus gak Mas ngene iki kantil lho. Sembarang dhewe ya gak Mas kantil. Iki Mas ora gelem kantil. Ora gelem kantil, Mbak. Ini jari iki Mbak. Oh, iki kantil sih. Iki Mas kok gombeng ya, Jang? Iki Mas iku gak kantil. Nek Mas iku nek ora Mas kantil magnet, ini magnet ya. Iki sejati iki padane kuku perlindungan. Iki perlindungane bakul Mas ya. Nek ora iku mau kapusan iku gelak gedene semono. Lah kok aku mau nek kowe arek genah kok nek kemah Mas. Tak gesek mau pembene kene mau. Lah moto-moto tuwa rek Mbak. Ya wis.